kertaning bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tambet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamat dening wujuding Bagong mengatasi Bagong wong kere loro sausan terus saurupane kok muman-muman karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunangke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggep apa Bagong? Ngandel ora. Lestari TV Kabudayaan. Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya toki pati kok, Tru. Ora usah semelang nek duna-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak undak-undak ngesek. Mapa kok nagih aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora. Rumangsane Bagong. Ponokan Bagong. wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Nek jabana minggat sisan kono. Ora wedi aku nang minijen kaya. Tinggalan. Tinggalan. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Cuma jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe munek Lesmana apa? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono kang nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepala nyata. Gadiwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek krana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho. Nek sampean harus jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bapawa. Lho Lesmana. Kendher ora? Lho arep kendher kene anak ratu. Alah, ora ndadamu anak ratu anak anggere kendher ya kendher ngono beres to. Wong nyatane ya kendher sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bapaknya barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam awan tuku mie ayam bengung sore tuku mie ayam wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang nyaku duwe kewajiban kudu bisa mboyong endang lara temur. Mula sampe dadi pananging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi panangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu semas. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, wong ora duwe. Kok ngangkat dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo cengele bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng.
Men serem. Oh, lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean unek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean unekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sapenake unek-unekke bapak. Awak gue bapak unek-unekke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak to ngilo karo cengele mbok kowe iki sadar bol. Lho. Bol sapa jenengmu bol arep dudang sapa nek ora bol. Jijik. Kok Prabu sampun mangke malah mindak boten kajen. Meno ora lega rasane iki ora ngusak karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning mergo kowe dititipe nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalem jojowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring. Kowe nek ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Naendra, ora kelakon apa sing tak janjake. Semar mbiyen yo melu kentayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modal. Bondo donya ora tekan modal. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajat. Muni apa? Ayo kakek. Kowe ndang muni arep muni apa? Bos sing ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku megah bukan karo menungso dapur kaya kowe. Aku yo megah bukan menungso dapur kaya aku. Kaya kowe. Wah, itu warek ya. Tak gawe saya moro. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngurus kadetane Baladewa? Wenang boyo kendang lara temon. Maksudnya sapa sing cilik gedene iso ngumpuli kadetane Baladewa? Wenang boyo kendang lara temon. Ayo sempalan pundake kula tengen Baladewa. Asorno Baladewa yang perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo boyongan nang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora ketawak kere perjareng pati-pati. Kagemporo sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.